Ojo langsung lengae. Nah, wong turu ae. Aku iki mari keliling. Nah, wong turu ae. Kok karepe sare iki sih? Apa ya? Diombe ra iki lho, lapo iki kok ngombe? Iya, Cak. Panas banget katanya. Ngopo? Ngambung ya? Iya, Bu. No, aja ditekno. Kok asli-asli namanya iki. Ya kudu. Iki cakmu. Iya, Mang. Engkon ngeling urung iki, Mang. Iya, sing aku ngombe ning ketele, Mang. Di palingnya. Darasanya bikin sopo. Apa sih Pak Desa sampe ngene? Ceritane. Taman ini ngeget-ngeget. Iya, Pak De. Sik. Rokokmu Ji. Rokoknya Rokok sih. Gak wis. Ini loh. Iki mangan aku Pak itu. Aku kudu beol. Ini ya. Beol nek rapatan ngono lho, nek gedang-gedangan iku. Lah sampean lha opo ngisi ngono? Lho, gak ana maneh papane ndek kono tok iku sing enak dikeroki lho, Ji. Nek kono iku lho. Gedangane Pak Sariman iku. Iya, weruh kon. Aku diwedeni anak kuntil lho tak kandhani kon. Anak kuntil apa kuntilanak? Kuntilanak. Oh iya. Kuntilanak Ji. Temen dah sampean niku. Wop, aku diwedeni melawayu kesandung tiba aku Ji. Delok aja. Ojo wis ndelok. Ojo wis. Diwedeni anak kuntil kesandung Kuntilanak, tiba. Pak De. Oh iya kuntilanak. Kuntilanak kesandung tiba. Tangi aku terus iki mau Ji. Tangi terus aku iku mau. Cuma legi lho, aja aneh-aneh sampean. Karo sopo rek kok ya? Irian Pak Kampung. Waduh aku mulai dhewe. Ndak yo apa sih ceritane wong iki Mas ndak genablas. Bukan. Tangi. Iki mangnya opo? Kok iso rame koyo ngene iki? Cerita-cerita turu ngene lho. Ya opo ceritane iki? Aku mang sore ku rak turu sih. Iya. Kudu ngising nang gedang-gedangan. Gedang-gedangane Pak Sariman niku. Iya, terus Ngising mari ngono diwedeni kuntilanak. Teko mburi wah wayu semlohe. Teko ngarep jiraine Ji. Riko iku sing kena. Nek Wedi cerita iku. Wedi aku wong mlayu kesandung jlongup. Mari ngono. Tangi Ji. Tangi apa sih Mas? Ya tangi melek wong aku ngimpi kok niku. Bisa nek mang ngipi. Iya Ji ngimpi. Rek mana-mana cerita ngipine dhisikno ra. Iso. Wah, Riko Iso. iki. Sik ta. Wong ngimpi Ngimpi iki dhisikno sik. Wong ngimpi iki turune dhisik apa ngimpine dhisik? Ayo. Ya nek Ngimpi apa turun dhisik? turune dhisik, Pak De. Turune dhisik. Aku ora ngomong apa sih? Tepake aku turu Ji, aku kudu ngising. Nang gedang-gedangan diwedeni kuntilanak. Ngipi Aku kudu ngising. Iya Ngipi diwedeni. Iya Ji. Nek iko temen ya. Nyangkrek iki. Arek goblok. Oh, tuwedane wis membur aku. Loh, benar rek. Kowe. Apa wong-wong kok padha mlayu kabeh? Tidak jagongan kok padha ngalih. Wah, nemu rokok ambil kopi lumayan. Rokok si akeh kok ditinggal mulai. Ambil kopi.
warga Keting Sailur. Subscribe yo. Yo. Oke. Let's go.